Ni wa man khalaqtu wahida. Niki kula terangaken dados nggih cara ilmu tafsir nggih. Wonten kaidah nggih, wonten kaidah baku teng ilmu tafsir niku al ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Nggih, al ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Bahwa yang kita ambil saking kesimpulan Quran itu adalah keumuman lafaz, bukan khusus sebabnya pas ayat niku turun. Terus misalnya kados Nabi ketika dijak kompromi ibadah menyangkut ideologi itu akidah. Nate tiang-tiang kafir Quraisy niku rak tiang-tiang terhormat. Teng pundi mawon nak tiang terhormat niku purun kompromi. Ngene lho, Mat. Wong kowe iku jek sanak, jek keluarga, tapi kowe duwe ideologi, duwe akidah sing berbeda, yaiku kowe nyembah pangeran sing jaremu Allah. Kita nyembah berhala. Ya ngene, Mat, timbang saling menghujat mbek sanak rapik, aku tak nyembah pangeran setahun, kowe nyembah pangeranku setahun. Jadi saling menghormati. Iki ya mlebu gereja, aku ya tak mlebu masjid gentenan, ngono kok repot. Asbabun nuzul ayat itu semua ulama sepakat asal usulnya kayak itu. Kemudian turun qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Lah, yang dapat disimpulkan menyangkut akidah, Nabi tetap boten kompromi. Nabi ya tidak mau nuruti permohonan mereka bahwa Nabi harus nyembah berhala setahun. Meskipun konsekuensinya Nabi juga siap, mereka juga gak gelem nyembah Allah. Itu terus turun qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Nah, balik tenggene al ibratu bi umumil lafzi, bahwa kita ngambil kesimpulan Quran adalah sesuai nas umum nggih, atau dawuh umum teng Quran, ya kita akan begitu. Kita secara akidah tidak akan kompromi. Kita tidak akan mau beribadah model Kristen atau model Yahudi, meskipun konsekuensinya mereka tidak perlu ibadah seperti kita. Meskipun asbabun nuzule utawi asbabil wurud ayat niku nggih tentang napa? Tentang wau, peristiwa wau. Nggih sami begitu. Niku mun kaidah dasar nggih. Misale sing dikhitobi tahajud nggih Kanjeng Nabi. Nggih wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Fatahajjat itu khitobe mufrad. Mufrad kangge Kanjeng Nabi, mat kowe nak bengi tahajud. Ya, tapi karena sampai ada kaidah tadi sampai sekarang umat Islam kesunatan apa? Tahajud. Ya begitu terus ya. Jadi secara umum kaidah ilmu tafsir itu al ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Ya saat ini Allah cerita tenggene surat Mudathir. Muhammad niku gadah musuh. Ya. Nah, ini kan surat Makiyah, ngeling-eling surat niki termasuk Makiyah. Dalam periode Mekah, Nabi nu gadah musuh yang kalau dibanding beliau itu sangat tidak banding secara kasta sosial maupun strata ekonomi, dari sisi manapun itu tidak banding. Nabi nu yang melarat, ya anak wong soleh, tapi anak tokoh. Jadi anak yang soleh, derek suku Quraisy tapi yang tidak pegang kendali. Ya. Derek suku Quraisy tapi yang tidak pegang apa? Kendali. Jadi Sayyid Abdullah Abu Talib itu tidak termasuk orang yang terhormat dalam Darun Nadwah. Artinya cara sakniki tidak pegang otoritas politik. Jadi yang tidak pegang otoritas tentang Mekah Madinah. Jadi beliau itu keluarga besar tapi tidak yang pegang apa? Otoritas. Wis ngoten Nabi nasibe mulai alit teng kandungan pun ditinggal abahe. Terus setelah 6 bulan ibuke wafat, terus buruh. Nah, cara sakniki nderek Ibnu Abi Kabsah, terus derek tiang hanya sekedar untuk makan. Sehingga ketika Nabi mendakwahkan diri sebagai nabi, terus musuhan mbek tiang sing wa ja'altu lahu malam mamduda banina napa syuhuda wa mahattu lahu tamhida. Musuhan mbek tiang yang secara finansial itu kuat, secara pasukan kekeluargaan juga napa kuat. Lah karena ndak banding ini kata Allah dzarni wa man khalaqtu wahida. Mat iku ora usah tanggapi. Musuh sing gak sebanding mbek kowe ora usah tanggapi. Iku urusanku. Maksudnya ذرني ومن خلقت napa وحيدا. Cara bahasa Jawa iku ora level umat, ora urusan, iku urusanku. Mergo cara sejarah ki mboten banding. Nggih, mergo sitok kere. Oh, itu. Musa wong sugih di pengaruh. Kadang tiang sugih kan gak dipengaruh, iku sugih di pengaruh. Kanjeng Nabi latihan dadi nabi wis melarat gak di napa? Pengaruh. Sehingga kalian Allah dihibur ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا. Nah, terus kelebihannya musuh-musuh Nabi niku tesih gada kelebihan di luar niku. Gini ku orang-orang terpelajar. Jadi Mekah ini ngaten, kula cerita geografi Mekah nih. Mekah niku semenjak Nabi Ibrahim niku dibuka. Gini ku lewat Ismail ya. Ya, lewat Ismail niku Mekah dibuka. Terus Nabi Ibrahim tiang Palestina, kemudian dapat wahyu, intine wahyu niku ken manggen tenggene budi Mekah. Ini sing disebut رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Nabi Ibrahim secara realistis niku sadar Mekah itu tidak tempat yang pas. Karena nggih tandus. Karena Mekah niku tandus, Nabi Ibrahim donga kalian Allah supaya Mekah itu menarik. Menarik secara ekonomi. Sehingga karena menarik itu coro sakniki jadi kota wisata, jadi lintasan perdagangan. Jadi Mekah nih ya nggak ada yang diekspor ya, mestinya Mekah itu hanya importir. Karena negara tandus butuh ada makanan, ada pakaian. Nah, Mekah pengen ekspor apa tandus. Nah, tapi kersane Pangeran Mekah adalah daya tarik. Wong waras sampai wong edan itu seneng kaji nih. Umroh ngoten, mulai kiai sing serbanan sampai artis sing blodor ge seneng napa? Umroh. Umroh itu dadi tren. Ngoten. Ka'bah nggih ngoten, mulai riyen tiang soleh sampai Abraha niku nggih tertarik mbek napa? Ka'bah. Raja Abraha iku kepengin mindah Ka'bah. Ya mergo Ka'bah menarik, iki nak tak pindah ning daerahku dadi dhuwit. Dadi mulai riyen kasusnya Ka'bah kasus dhuwit. Sampai saiki di bisnisno macam-macam. Wong bisnis umroh haji ya mergo napa? Dhuwit. Mulai riyen Abraha itu mau pindah Ka'bah mergo dianggap potensi napa? Dhuwit, potensi ekonomi. Jadi Ka'bah mulai riyen nu nasibe nu sial. Lho nggih tenan niku kula cerita setarek. Sampai ketika Nabi Ismail, Nabi Ibrahim pertama latihan jadi nabi teng Mekah. Pas latihan jadi nabi niku proyek pertama napa? أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع. Jaihim Ka'bah iku singkirno, berhala-berhala pinggire Ka'bah singkir. Mergo wong kafir iku gawe berhala, nek arane pinggire Ka'bah gak marem. Jadi gawe sesajen, gawe Lata, gawe Hubal iku nek arane pinggire Ka'bah gak marem. Mulane pas Nabi Ibrahim dadi nabi ning Mekah, periode dakwah teng Mekah maksud kula. Niku rapot pertama, proyek pertama kan napa? أن طهرا بيتي للطائفين. Sampeyan delok teng tafsir-tafsir, أي من الأوثان, mergo ning kono disekelilingi bro. Jadi tekan wong nakal tertarik nggih mriku. Kedua, pertama Nabi Muhammad dadi nabi teng Mekah. 12 tahun ngantos 13 tahun teng Mekah niku ngilangno berhala king Ka'bah ora berhasil. Kok Abu Jahal senengane ya salat pinggire Ka'bah. Ya ning pinggire berhala-berhala niku. Abu Lahab wis seneng wiridan teng pinggire napa? Berhala. Mane Nabi dendam, cek dendam piye ngilangno berhala kok pinggire Ka'bah. Beliau tidak punya otoritas politik, wong keok. Mulane kabeh tarikh ijma ketika Rasulullah pertama Fathu Mekah niku rak beliau nggawa tongkat pertama, sing pertama Fathu Mekah napa? PR Nabi ngrubono berhala حول الكعبة. Nggih mboten, tentang tarikh-tarikh Nabi pertama Fathu Mekah rak ngrubono berhala حول الكعبة. Mergo mulai dhisik nasibe Ka'bah ku sial. Delalah wong kafir-kafir tekan nggih berhala iku senenge pinggire napa? Ka'bah. Mulane teng tarikh-tarikh Nabi Fathu Mekah pertama ngrubono napa? Berhala. Ambek ngendikan قل جاء الحق وزهق napa? باطل. Lalu nganti sakniki ngene bolak-balik العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. Bahwa ibarat dalam napa? Dalam satu peristiwa itu buatan penting. Sing penting umumul lafzi, nasnya lafaz. Jadi akhirnya sampai saat ini kita mestinya tetap kena khitab an thahhira baitiya lit-thaifin wal akifin war rukka'is. Jenenge Ka'bah kudune spesial, sesuatu yang spesial diperuntukkan bagi mereka yang ingin sujud, ingin iktikaf. Bukan sesuatu yang bisa dikomersialkan, bisa dibuat kemusrikan. Nah, saya sampean takokno sing kaji-kaji umroh. Ngambung Hajar Aswad itu butuh biaya. Sampeyan nyewa Madura loro, wong sarjana-sarjana itu dikawal, iso ngambung Hajar Aswad bayar sak mene iku siap dikawal. Mergo nek ra iso kayak rebutan. Ngambung Hajar Aswad e napa? Di maklar, dicaloni jadi. Ya, Zam-zam barang ngoten semua. Tapi itu sejarah lama, lama sekali, tua sekali. Ka'bah di komersial itu tua sekali. Sangat tua. Ya, liyane Ka'bah nggih ngoten, nasibe Quran, nasibe ulama, nasibe ilmu agama nggih dikomersial. Itu sudah sunnatullah, orang tidak bisa ngelawan. Sebab itu Quran mulai awal sampai akhir dia sering ngekei warning, ngekei peringatan, dia sampai yashtaruna bi ayati tsamanan apa? Qalila. Jangan sampai menjual ayat-ayatku dengan harga yang murah. Nggih delok wae pilkada, dialil tabrak-tabrakan. Kabeh ya kiai, kabeh duwe dalil. Apa hubungane calon bupati mbek dalil? Nah, tapi wae pilkada ya dalil ngalor ngidul. Wis nasibe Quran mbek Ka'bah nggih mirip. Dadi nggih. Ya zaman.